Mang waca sik. Awakmu kok arep bantu to mau genah wis sesore nglapi kacamata ae kok. Enggak, kek iki. Emang aku ora iso maca tulisan ini. Iya. Tulisane tok nggih Mas niki Mas. Nggih. Wah jan, tikus saiki pinter ya iso ngene. Nyuwekno mung separo tok nek tikus saiki pinter ram saiki. Aku kok diarani tikus. Mau jare dalang suci, saiki padake tikus. Maksude niki wis keng mriku pun suwek dereng. Nurung. Oh lah nggih. Ya tikus saiki pinter jare. Lah nek apa tikus iso nyuwek? Lho maksude nek pun suwek kula lime ngoten lho Mas. Ngeten iki. Heeh. Kepathak Kepada. Kepada. Oh iya kepada. Mas Yusuf Ansor dalang idola. Suci ngono. Lan do meteng. Dumateng. Lan dumateng Mas Gareng Sogok. Soho. Mbak Eka. Kula nyuwun gendeng. Kon sekolah to ben pinter. Aku ndek ben nyoba sekolah entuk pojokan kok ya. Gending gayeng wangi nalikane aku pisan katamu tak untapake sliramu Mbak Niken pamit aku pamitmu bali neng putraku sepining rasa ati iki ya bintang tamune wis rawuh pun rawuh alhamdulillah ya nduk ya entekno sikik engko gek matur ya stasiun tuku kang dadi saksi kang bisu kamu sliramu eling aku kapan mundur mutak matur sembah nuwun ya ki ngaturke agunge panuwun ya Mak ya luar biasa mengiki keparang awake dhewe ditimbali sowan ana ing laladan kene nduk ya ki sowan endi Mak ya sadurunge awake dhewe ngaturake kula nuwun ula salam ana ngarsane para warga masyarakat ana ing lingkungan Merak Rejo RW 8 oh ya Kelurahan Harjosari Kecamatan Bawen Kabupaten Semarang oh ngono iya dalam rangka apa iki Mak ya ki mengiki dalam rangka merti dusun utawa sedekah bumi ana ing lingkungan Merak Rejo RW 08 oh ya sowan ning dusun Merak Rejo udu dusun Nduk lah iki lingkup RW wela sak RW iso nganake acara sing kaya mangkene loke
Ki nek ora lingkungan Merakrejo ora bakal kelakon lho nganake acara sing kaya mangkene iki. Iya, luar biasa tenan. Heeh. Mula ujub syukure para warga masyarakat diaturke bengi iki. Ya dina iki ingkang ana mapan ana ing dina ingkang wis kapiji ya dina ingkang wis kapilih minangka dina sing apik kanggo para warga masyarakat ngleksanani upacara adat sedekah bumi. Ya merti dusun, ya bersih dusun ana ing lingkungan bumi Merakrejo RW 8 kene. Nika Bapak Ibu ngaturaken kula nuwun sedaya kemawon nderek Gladi Wanuh Gulang Tepang kula sak kanca saking Laladan Gunung Kidul. Mugi-mugi sak mangke saged ngaturaken panglipur atur panglipur wonten ngersanipun para warga ing Laladan lingkungan Merakrejo sakiwa tengenipun. Ya amin. Ki melu mangayu bagja sekedhi jumuruya, Nduk. Heeh. Merganane para warga masyarakat ing lingkungan Merakrejo RW 8 kene nggone wis ngleksanani adicara merti dusun utawa sedekah bumi. Heeh, Mak. Muga-muga sak pungkure iki wiwit bengi iki sak teruse nganti taun sing kecandhak. Sak pungkure muga-muga warga ing Laladan lingkungan Merakrejo RW 08 iki sak pungkure nindakake merti dusun diadoke saka kabeh memala. Amin. Didoke saka Rubeda. Amin. Diresekke saka Sukerta. Amin. Diparingi kemudahan, diwenehi gampang, gangsar, tuwin lancar nggone para warga masyarakat ngupadi pangupa jiwa. Amin ya Mak ya. Sing padha dagang, sing padha tetanduran, tetanenan, ya lan sak manunggalane padha duweni usaha. Muga-muga sakwise ngleksanani merti dusun utawa sedekah bumi iki insyaallah wiwit bengi iki sak teruse pinaringan gangsar lancar wilujeng sakabehane ora ana alangan lan rubeda suwiji apa Allahumma amin. Amin ya Mak. Sinanggung ing karahayon dening Gusti Kang Karya Loka. Iya. Pancen panyuwune mangkono. Iya. Wah wis ayem nyicil ayem banget sebabe. Ayo sebabe krungu swara gluduk ngene iki terus ayem. Panene tegese bakale hasile bakal melimpah, ya panen apa wae, ya panen bayar, ya panen kamulyan, panen katentreman, panen kanugrahan lan sak panunggalane. Ya Allahumma amin. Ya. Luar biasa tenan. Ki ning atase sak lingkungan RW iso wayangan tur acarane akeh banget. Ki luar biasa tenan iki iso kena dienggo contoh lingkungan-lingkungan liyane, Nduk. Wah iya to, Mak. Iki rak nguri-uri kabudayan iki luar biasa, luar biasa. Iki ngaturke panuwun ana ngersane benjane Pak RW ingkang mau nalika semana wis nimbali awake dhewe nalikane rawuh ning gubuke awake dhewe matur nuwun. Heeh. Luar biasa tenan. Transite ya neng nggon omah apik, Nduk. Oh, neng nggon omah apik. Iya, omah klasik. Aku ndek omah kaya ngono kuwi wis ayem rasaku. Oh lah iya to, Mak. Iya. Lah nek rabi oleh wong kene piye? Ora usah. Kowe iki aja sok gawe ontran-ontran, iki di streaming kok ya. Iya. Ngaturke panuwun. Ya, ki ya ndongake aja ngasih lali. Piye? Muga-muga sak pungure padha ngleksanani sedekah bumi, warga ing Merakrejo mara bumi tansah semulur nggone ngayomi warga ing Laladan, lingkungan Merakrejo RW 8. Dayane sumrambah ana ing Kalurahan Harjosari, Kecamatan Bawen, Kabupaten Semarang. Amin. Ya. Ki ngaturke matur nuwun. Ngaturke sugeng lenggah uga kanggo para tamu VIP pun Bapak Bupati Semarang iki mengko bakal rawuh. Oh iya. Pun rawuh napa dereng niki? Oh dereng nggih. Dipun tenggo karang ya panjenengane iki skedule akeh. Apa? Skedul. Skedul. Lah ya kuwi ya karang ilat Jawa kok ya, Nduk. Oh iya. Jadwale akeh. Akeh sing kedah dipun tindakaken dadipun ayahi kok ya. Oh iya. Priyapun Bapak Camat Bawen matur sembah nuwun, Pak Dewanto Leksana STPMM. Oh iya. Bapak Foroko Pinkam Kecamatan Bawen matur sembah nuwun. Iya. Ugi Pak Lurah Harjosari, menyapun Bapak Wisnu Dwi Nugroho STMM. Heeh. Menyapun
anggota DPRD Kabupaten Semarang bengi iki ora mung siji sing rawuh. Oh lah, ana 3. Panjenengane Pak Bondan Marutoning iki minangka Ketua DPRD Kabupaten Semarang. Oh alah, pusat. Kalian pejabat Bapak Imam Karsono Tata Langkung ugi pejabat Ibu Ajak Isratun SHMH. Iya. Nek kene iki Ibu Kapolsek. Oh, Bu Kapolsek. Iya. Wajan piyaine luar biasa. Iya. Kuwi nek cara wayange iki Dewi Sri Kandi. Lho. Kuwi Senopati. Oh ngono. Iya. Ki ngaturke panuwun uga kanggo Pak Erwin, Nduk. Iya. Minangka penanggung jawab penjane Pak Mustafa Arifin. Iya. Ugi penasihat pejabat Bapak FX Slamet, Pak Sri Harto, Pak Winoto. Ketua panitianipun penjanipun iki sing nimbali awake dhewe hubungane karo penjane Pak Ignatius Totok Sugiharto. Oh ngono. Iya. Terus sekretaris penjane Pak YB Sunaryanto, bendahara Pak Adi Purwanto. Menika seksi-seksi kathah sekali sing boten saged kula pijis tunggal-tunggal matur sembah nuwun. Oh iya, Mak. Ki mburi iki ana tata adicara rangkaian acarane. Oh iya. Diwaca engko wae. Iya. Ki ngaturi jumeneng bintang tamu, Nduk. Oh iya. Karo nepungke sinden. Mbok menawa pamirsa YouTube wis padha prisa ning warga kene mbok menawa akeh sing urung prisa. Ya. Ditepungke. Iya. Tepungke terus digoreng. Oh iya. Ora sandagel to kowe iki kok. Awakmu ki kesel pasrahno likmu winarno kae wae. Heeh. Jan. Ki anu Mbak diasta mikrofone saking sing mriki dhewe, Mbak. Sapa kuwi? Sing mbuh sing piyaine sak potelot. Iya. Kok sak potelot? Potelot. Aku gelem dadi deluwange. Oh. Niatmu kuwi jan gurelek. Nggih. Sugeng dalu, Mbak Yo. Sugeng dalu. Nggih. Nggih derek tepang nami kula Anggi. Mbak Anggi. Nggih. Wah jan ya nggih. Heeh Mbak Anggi, pi dalam saking pundi? Kula saking Semanu Gunung Kidul. Saking pundi? Semanu. Pundi? Semanu. Iya ya aku ki krungu urung budhek aku ki. Lha iki takon. Nggih. Matur nuwun Mbak Anggi. Tese anu legan apa pun ndek anak? Tese legan ajeng madoske napa pripun? Kula madoske, kula ubengke teng desa mriki ra. Ampun kaya serkileran dudu. Iya, matur nuwun Mbak Anggi. Iya. Kiwane Mbak Anggi sapa? Sugeng dalu, Mbak E. Nggih, sugeng dalu. Nggih, paring asma sinten? Kula Niken. Mbak Niken. Nggih. Nggih, pi dalem saking pundi? Semen Gunung Kidul. Semen Gunung Kidul. Nggih, mriku niku sing terkenal kerupuke. Iya. Sing renyah gurih dan sakon galan. Statusnya napa, Mbak? Legan. Legan? Nggih. Legan kok anake loro. Lah bonus niku. Oh, bonus. Nggih. Wah iya. Nggih matur nuwun. Nggih kiwane. Nggih. Sugeng dalu, Mbak. Sugeng dalu. Paring asma sinten? Kula Yanti. Mbak Yanti. Nggih. Oh, nggih. Pi dalem saking pundi? Panggang Gunung Kidul. Panggang Gunung Kidul. Oh iya. Wah iki cilaka iki. Lah ngapa? Mbak Yanti iki lahir di Panggang. Iya. Hidup di Panggang. Sakit di Panggang. Mati di Panggang, kan rekoso. Saya sing urip ning Sulawesi. Ngapa? Hidup di Palu. Lahir di Palu. Sakit di Palu. Mati ya di Palu. Iya. Lara ya mak lara. Nek sing penak ki sing urip ning Papua. Apa? Lahir di Biak. Hidup di Biak. Iya. Lara di Biak. Mati ya di Biak. Penak. Oh ngono. Nggih. Statusnya napa Mbak Yanti? Statusnya duwe bojo, Mas. Oh, nggih. Pun kagungan anak? Pun. Njeng napa le pegatan? Wah, iki kok ngawur. Lah meng takon kok ya mbok menawa aku iso matur nuwun. Kula mboten samen kancaku mawon. Wah. Nggih, pun ben dilakoni liyane mawon iso. Kiwane, Mbak? Nah. Wah, iki kaya iki. Nggih, sugeng dalu.
Nggih sugeng dalu. Sinten paring asma sinten, Mbak? Kula Via. Oh sing dusur wae esuk nika to. Nggih, Mas Dalang. Nggih, aja. Ngantuk, Jeng. Ngantuk nggih. Lagi gojekan karo sing demung kae. Lah kene kok sing marahi sial. Lah nek mboten napa-napa pun dibales kali sing kuwasa. Wong nika mulih terus kebanan. Iya. Langsung lho Mas balasane niku. Karma instan ya ngono kuwi. Nggih. Heeh. Mbak Via nggih, Mbak. Nggih. Nggih, pidalem saking pundi? Pathuk Gunung Kidul. Pathuk Gunung Kidul. Nggih. Nggih. Pun kagungan putra? Sampun. Alhamdulillah. Teges panjenengan menika piyai sing subur, Mbak. Iya. Heh? Lah ya subur. Lah nggih. Kiwane, Mbak, mangga. Nek ora cah iki malah menggladrah. Iya. Bahaya kok kuwi, bahaya tenan. Nggih, sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu, Mbak. Weh. Oh, iki bojone Bagong. Iya. Paring asma sinten, Mbak? Kula Yoga Purna Asmarawati. Weh, Mbak Yoga Purna Asmarawati. Jenenge atletis, Nduk. Iya. Ning piyaine wow. Kok wow? Ketok nek le piyai sing makmurno lho. Lah kok iso? Tak anu segerno lho maksudnya. Segerdu. Segerdu kaya. Aku ora ngarani lho. Aku paham kok. Oh lah nggih. Dono ki paham aku. Nggih. Heeh. Kiwane sinten? Nggih. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. Wah, Ibu iki. Iya. Paring asma sinten, Bu? Dalem Purnami Tia. Bu Tia. Nggih. Oh, alah, bojone sing mayang mengawan. Iya. Nggih. Garwane Ki Wariso Gleng. Heeh. Pidalem saking Saking dene. Oh, saking Ngawen. Ngawen Gunung Kidul. Nggih, nggih. Mesti ya kakung putri ya budal bareng. Iya, aku gumun kok putrane sing ngurusi sapa ya, Nduk kira. Lah ya kowe ki ora usah ngurusi sing omah wis pasrahke sing omah wong putrane wis gedhe-gedhe. Wong ngono. Iya. Matur nuwun. Kiwanipun, Bu? Oh, menika sinden ketingale menika piyai Ngadiraja menika. Iya. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Nggih. Paring asma sinten, Bu? Kula Tarni. Bu? Tarni. Nggih, kula krungu kok. Bu Tarni? Nggih. Pidalem saking? Kula saking Nglipar. Nglipar? Nggih. Oh, nggih, nggih, nggih. Nggih. Nggih, garwane sing bintang tamu niku nggih. Iya. Tau kanggonan sapa? Bu Tarni kuwi. Jane iki meng Mas Gareng iki meng ngangokke sirah ngono lho, Nduk. Iya. Nggih, Bu Tarni nggih, wah disusul garwane bintang tamu. Iya. Kiwane sing pojok dhewe menika. Sing angok-angok jurang. Heeh. Sugeng dalu, Bu. Nggih, sugeng dalu. Nggih, paring asma sinten? Kula pun Lilia. Bu Lilia. Nggih. Oh, nggih, nggih. Dulure Butrate. Kok Butrate? Lilia ki rak kembang. Oh iya. Nggih, pidalem saking? Saking Prambanan. Nggih, matur nuwun. Statuse wis ora usah. Wis do reti kabeh nek kowe wis. Putune 10 ngono wae bisa. Iya, ki ngaturi jumeneng bintang tamu. Mas Gareng sik karo Mbak Eka utek-utek. Iya. Diaturi jumeneng sepote apa? Serampat, Nduk. Mangga. Dua. Hai. Saya nambah
Mas Gareng. Terus nong nyen tak telah tak tandur tandur tunda tandur tunda Sangat berapa nih? Sangat iki bae sing marai sing ngedram sing marai baik. Piye kuwi? Suntik. Piye Lek? Suntik apa piye Lek? Suntik piye? Delok tulung, Nduk. Piye? Tangekno. Arep tangi angel wis. Ora iso tangi dhewe. Wis gringgingen. Ngono kok kesusahan. Ora kesusahan piye? Lah piye to? Mau semangat lho. Semangat ki nek berlebihan dadine ya kewan kaya ngene iki. Baik. Jerat-jerat. Kuwi tegese keluarga Ansor Laras ki tresno karo panjenengan, ora gur babakan. Lho kuwi laire tresno ning batine nyiksa. Lho kuwi mau diimbui lho Pak De, diimbui. Saking senenge lho. Imbuh ki nek imbuh bab sing apik lha iki imbuh gawean kok kaya ngene iki. Lho gawean ki ana bayarane apa mbok ora gelem? Oh. Bayaran ki engko rembug kok bayaran to Mas. Ngapa? Wong iki mung garek nglakoni kok bayaran niku. Wah aku seneng jare dipangku karo sing jaipong niku. Ngapa Pak De kok senenge ngapa? Pas gon hae sama ndul-ndul. Kowe ngerti apa ora? Sebabe kok ndul-ndul. Sebabe kuwi sak liyane dadi yoga, kuwi ning omah ya nyambi bengkel.
Dadi budal rene ya nggawa dongkrak ya ndul. Oh, dongkrake katut to. Katut. Iya. Dongkrak ning gujengane tok sing katut. Lah kuwi rak kancamu bengi kae ta Mas Gareng? Nggih, anu dudu kembarane. Oh, kembarane. Kembarane. Iya. Nika nek kalih kanca kula sing ndek dalu wonten Harjosari Harjosari iki kene. Wonten anu Karangsari. Karangsari niku kembare. Ning kembar sing nika metu ngarep niku metu mburi. Oh. Kembaran ki ya sak rahim metu kok ngarep. Kula nuwun. Kok terus diketok. Jelaske sik. Jelaske sik. Jelas. Bokong dilumahke, ngomong digenahke. Bokong dilumahke. Ngomong digenahke. Nek dilumahke udu bokong. Iki ngomong digenahke maksude kembar. Nggih. Kembar niku lak laire wong loro, Lah nggih. cah loro. Lah kanca kula sing ndek dalu niku metu ngarep. Heeh. Sing nika metu mburi. Piye kuwi? Piye ki tak urus Emang lho. 5 menit. Tak urus lho iki. Tak urus lho iki. Kanca kula sing ndek dalu niku wonten ruangan ngarep. Nggih. Lah terus bareng-barengi gempa Bantul riyen niku. Ruangane kebak terus 5 menit ijik krasa pengen lahir niku pindah ruangan mburi. Ora bae. Nggon ruangan mburi ora nek lampune gek ambune tok mlopeteng to nika. Kula nuwun Mas Yusuf. Mas Gareng nggih. Nderek sowan malih. Nggih. Nderekaken Ansor Laras. Nggih. Sowan wonten Harjosari. Harjosari wonten ing lingkungan Merakrejo. Lingkungan iki namung RW nggih? RW? RW 8 nggih. Nggih. Mong sak RW. Mong sak RW ugi sungkem bekti pangabekti kula dhateng sedaya warga masyarakat wonten ing lingkungan 8. Lingkungan Merakrejo. Lingkungan Merakrejo. Lingkungan Merakrejo RW 8, Pak. Apa-apa ki nek jeneng wis lali kok, Nduk. Wong sowan ana kene iki luar biasa Pak De Gareng paling ora wis makaping-kaping ya Pak De nganti. Lah mula aku yo dadi wis karo ngeling-eling ana kene iki tak etung ki wis ping pisan iki dadi. ngono e kok ya. Wis ping Mula nek aku matur ki kok ora pas ki yo bener. Urung apal. Kok beda nek karo aku. Lho, beda. Nah, aku nek Wong mergo iki kabeh dalang ngejak, Mas. Lah nggih nek niku nek aku kene wis paling ora ning Merakrejo kene ping 10 punjul Pak De. Alhamdulillah, ngerti. Kuwi ya tanggapan nang kene. Ya liwat dalan raya aku niku ping 10 bolak-balik salah dalan puter balik barang. Wong gur mondar-mandir kok diomongke. Lah penting lak rene. Iki nggih. Aduh, sik kok gemeter kok ora rampung-rampung iki. piye Napa? Apa dibethotke apa? Oh, mboten sehat kok Mas. Aku tak ngaturke atak alam-alaman riyen karo Mbak Eka tak mbage. Ana. Oh ngono nggih. Munggah Mbak, munggah kajenge ketinggal. Iya. Iki Ngawur. Ya rada beda ya rada. Ngadek ben ketok ki mula ngadek kok. Panjenengan iki lak ya wis tak hormati dhewe to. Minangka aku ra ndek Pak De ya wis tak anggap Pak De ku dhewe. Nek aku ra nduk nek wis sliramu ra ndek Mbok De. Ya wis tak anggap kaya wis dadi keibuan Mbok De ku dhewe. Kowe ra ndek apa coba? Ra duwe ingon-ingon awakmu ya wis iso gawe seneng atiku. Ngono lho. Ngono kok dadak kon aku ngadeg ku lak ya jeru to. Ngerti ora? Sejatine aku ki pawakan saka ngendi? Saka Klaten, ngerti ora? Klaten Ceper. Oh, berarti ki ana sak perangan pir sing dikethok to iki. Iya. Aku dadak kon ngadeg bedak-bedake saja. Maksud- Aku rambut Lho Pak betak-betake. De Gareng ya ora kon munggah panggung, aku kon munggah panggung. Pamriksa ki kak kathah to. Nggih. Oh iya iya. Iki nganti ora pirsa mergo katahe pamriksa. Mula sliramu becik iki makane Tapi aku munggah. Nah. Ngene. Wah, ora sip. Oh, isih kurang dhuwur. Kae kebangetan kae. Piye? Sing kene lak mesti sithik, Mas. Nggih. Nek lali-laline kejlungup kaya via lak bahaya to. Heeh. Dadi mriki mawon. Nek iki ora niat kejlungup, niate bunuh diri nek. Ora mang esuk ya wis ngantuk mbok. Ning dhuwur. Kurang dhuwur kok ora? Wis ngono wis ketok pisan semen. Pisan sakmene. Nah, ngono ae. Piye? Sing panggo padha wae. Wis Enek Para awak yo. pamriksa menika Mbak Eka uget sampun ketinggal dereng. Lho ana sing sampun ana sing dereng. Penak iki dikerek Mas dhuwur. Dikerek kaya timbo. Kok iso? Kaya manuk. Nggih. sugeng dalu Mbak Eka. Wilujeng dalu Mas Nggih. Yusuf kula ingkang nderek sowan panjenengan menika. Nggih. Pripun kabare Pak RT sehat? Lho, sing tekokne kudune aku kok iso PRT? Lho Pak RT ini jenengan
Ya alhamdulillah. Ya. Opnam dek ini. Waduh. Tapi saiki sehat bisa. Alhamdulillah nggih. Sehat. Heeh. Ngapa kok kaya wong meri kae? Mboten. Wong niki urusane jenengan karo Eka kok kula ora cawe-cawe Ya wis urusan aku mung bageke ngono kok. Mengko aturan mandhap malih. Wis ngono kok. Pun kesare tem niku mawon. Terus arep ngopo? Enten ngesor mengko ora ketok melih dadak goleki wong niku nek mlaku wengi kae wong ngoten kepidak-pidak Mas. Kok ya le sia-sia. Kayak padane aku tikus ngono. Saking ora ketok. Ngerti apa ora nek kaya ngene. Barang kowe jejer ngene iki malah aku malah kewan lho ngene iki. Lah pripun? Malah kaya ngarep wudu lho aku iki. Ngawur. Wudu kuwi Padake. wudune enek pancurane. Ah, Wong ki gur nggawa ciduke. Lah panculane ora eneng ya. padake padasan. Aku mudhun neh. Mboten napa-napa. Nek Manut aku mudhun. nggih, jane men ben Tenan aku mudhun lho. ora apa-apa, medun ora apa-apa. Mbok gondeli to. Los kok. Alos aku pengine medun masuk aku menggeng. Los sinden arep mudhun wae ora digondeli malah dijongkongke kok los. Kudu aku lho dhek jongkong dhewe lho, Mas. Jongkong dhewe kok. Apa ngantuk ta Dek kok ngantek kejelungup ki. Jan ngesor dhuwur kok berdarah. Kok ngisor dhuwur berdarah? Tangane Heeh. mriki niki tangan sing dhuwur, tangan Nggih. sing ngesor niki nggih berdarah kabeh. Heeh. Kalih nggih dengkule mriki. Lukane enek loro. Wah dipoto kirimne kula kok. Kejelungup beb ngoten niku kok. Wis ngene wae. Yo neng polsek iki yo. Apa Mas? Hak pistol sikilmu. Nggih, ampun. Ngono kuwi nek nganggo gen teko mburi gen ra bocor. Sik, iki apa to iki? Apa? Lah iki arah hidupe sing ra cetha iki. Tangan ngarep ki lak ya kena. Tangan sing bagian mburi lak ya kena. Nek nganggo ki lho, klambi ki mbok ya teko kene ben double gen ora bocor getihe ngono lho. Oh. Lek wis di straples nganggo Hansaplast. Oh iya. Oh saiki malah bahas luka. Ki ndongake sikik kanggo para Nah, warga sikik Padigareng, ngono. monggo. Ndongake warga masyarakat wonten ing Lingkungan Merakrejo. lingkungan Merakrejo, Nggih. Harjosari, Nggih. Kecamatan daerahipun Bawen, Bawen. Kabupatenipun Semarang. Nggih. Mugi warga masyarakat sedaya tebih saking sedaya Gudha pangrencana caket Amin. kabagyan kamulyan tansah Amin. manggi gesang ingkang sarwa kaleresan. Pinaringan umur ingkang manfaat, dirga Amin. yuswa, rejeki ingkang kathah melimpah, berkah lan barokah. Nggih. Warga masyarakat sedaya sadun saturun pinaringan keselamatan donya lan akhiratipun. Amin. Sekejap Mas. Ya Rabbal Menika Pak Alamin. Bupati Pak sampun Bupati rawuh. sampun rawuh. Nggih. Monggo kinurmatan ungeling gongso saking Ansor Laras Nggih. embane Kebu Giro Maesa Kurdo. Sumangga para kanca Nggih. Ansor Laras. Monggo Mas. Ngaturaken wilujeng rawuh menika Bapak Kanjeng Bupati Ngesti Nugroho. Nggih. Terus Bapak Bupati Semarang kepareng rawuh wilujeng lenggahan Bapak Ngesti. nggih. Sembah nuwun ngaturaken wilujeng rawuhipun Bapak Bupati Bapak Ngesti Bapak Pandowo. Ngesti Nugroho. Pak Ngesti Nugroho. Pak Ngesti Nugroho. Ngesti Pandowo kuwi wayang wong kok ya. Sing ngayomi Ngesti Pandowo ya panjenengan. Lah Iya. ya, Pak Ngesti Nugroho Nggih. pinangka payunge agung wonten ing Kabupaten Semarang. Semarang. Nggih, wilujeng rawuhipun sampun dipun tenggo kawit wau, Pak. Nggih. Kathah ayan nggih, Pak nggih.
Nggih, alhamdulillah dene kersa menyempatkan diri beliau yang terhormat Bapak Bupati untuk berkenan hadir memenuhi permintaan utawi ngrawuhi acarane sedulur-sedulur warga masyarakat wonten ing Merakrejo. Tepuk tangan untuk Pak Bupati kita, luar biasa. Nek Bapak Bupati iki wis ora kena diragukan neh kok Pak De. Saben-saben ana ning wewengkon Kabupaten Semarang kene mbawen khususe panjenengane mesti rawuh. Lah itu wis ora mbang sindhe ora mbang silatan waton pinaringan kabar Pak rawuh mesti disempatkan rawuh. Ora iso jam 7 ya jam 8, ora iso jam 8 ya sak selane beliau. Ngemuti Bapak menika aktivitas dan Karanganyar nyaris tidak ada waktu longgar. Ngendi? Semarang. Oh, Karanganyar. Semarang, Karanganyar kan dan Semarang ya enten, Pak. Sorry, Mas. Aku orang wengi iki nek salah ngono salah ngundi terus. Kabupaten Semarang. Semarang. Pade, Semarang. Semarang. Rang. Semarang. Karanganyar. Wah, Semarang iso Karanganyar. Nemen iki. Lali ya Mas nggih. Lujeng rawuhipun mbok nai mangke wonten pangandikan sakit. Oh lah nggih. Sak menika ki mawon. Sak menika. Nggih, sampean ndongake warga sike. Yo nggih. Sampun. Nggih. Lah urung rampung. Niku prayoginipun ngeten, kersanipun apa jangkep sing jenenge gupuh, aruh, lungguh lan suguh. Ngaten. Niku kersanipun Bapak Bupati lenggah rumiyin kanthi sekeca. Oh ngaten. Soale gupuh sampun, aruh sampun, lungguh sampun, ning suguh dereng. Wah nggih. Nggih, suguhipun dereng. Lho nek warga mriki menika nek mamane nyuguh Bapak Bupati wis jan nek kula wau to De sing teka. Pak Bupati rawuh, wau Pak Panitia sami jumeneng sedaya mapakne Bapak Bupati. Kula sing teka Pak De. Piye? Pak Linmas Hansip kabeh mapakne koyok maling aku. Ayo wonten gede teko transirate Pak Linmas kabeh. Jenenge kuwi penyambutan. Kula wangsuli malih nggih Mas Yusuf. Mugi-mugi ayom-ayom tentrem warga masyarakat wonten ing Merakrejo mriki. Niki wayangan saged ngrembaka wonten mriki insyaallah dongane mawon boten namung sepisan niki wonten ing taun niki namung tahun-tahun ke depan saged wayangan malih. Setuju nggih Pak Bu? Setuju. Setuju. Tepuk tangan untuk warga masyarakat semuanya. Warga masyarakat sing wonten ing Merakrejo niki setunggal Mas sing kula saged nggih gawa mulih oleh-oleh ten omah. Napa? Bab kerukunan warga masyarakat. Wah, gene yo wis ora kena diragukan meneh. Ya. Arjosari Merakrejo Mbawen. Beda penemu ora padu, beda pendapat ora pegat, beda agama tetep rukun. Nyengkuyung negara alhamdulillah. Luar biasa. Nek saka Merakrejone dhewe kuwi ana artine apa ora Pak? Merakrejo. Kok iso ngartekke to kowe? Ya coba. Merakrejo. Aku ki takon. Kuwi takon kok ya. Oh. Aku takon. Nek ora ngerti lak wajib takon to? Lah ya aku takon coba. Merakrejo. Aku ki tekok lho. Aku Oh, lah wong takon malah kenek. Wong takon kon masuli dhewe. Aja sok gawe jugangan ya anakmu. Kuwi wong ora iso kecemplung. Mengeti bersih desa menika kanthi gelar wayang kulit dalangipun Ki Angsor kalian keluarga ageng Angsor Laras saking dene Gunung Kidul Yogyakarta. Ditambahi dalang sing angsare apik isih suci urung tahu kenal wedokan. Ditambahi. Piye Mas? Muga-muga lurus. Muga-muga Pak De, muga-muga ya. Kuwi mau rakyate lan keluarga ageng kene tansah nyawiji dadi siji ya kuwi nengenake marang kerukunan minangka implementasi Pancasila sing nomor 3 kae Persatuan Indonesia. Ditambahi untuk mempersatukan ditanggapke wayang dalang suci, dalang sing urung kenal wedokan. Muga-muga. Tambahi. Muga-muga. Rezekine keluarga ageng kene muga-muga tansah mengalir kaya derese banyu udan, tansah mengalir deres
kaya semangate keluarga ageng kene. Amin. Ditambahi. Piye? Kaya semangate Mas Yusuf karo Ansor Laras dasare dalang muda, dalang suci urung kenal wedokan. Muga-muga Ditambahi. Wah monggo kene iki apik-apik lho. Niki lak ya donga apik to Mas. Merak Rejo. Jo, lah iki. Jo lali. Iki lho, iki mbok ngomong dhewe. Pak Bupati, niki wau kula diuruki lho. Jo niki lho. Jo niki wau kula diwarai Pak Degareng lho. Lho, cepet to, jane iki piye? Jo lali. Pak Bupati mungkin ninggali. Ninggali, ditambahi to, Niki sing marai Pak Degareng lho. ditambahi. Ninggali semangat lan donga kanggone warga masyarakat, kaya semangate Ansor Laras dasare dalange kondang, dalange nom urung kenal wedok. Wegah, ora kuwi sing mbok maksud ngomong dhewe. Pak Bupati iki ora di ngono wis mesti. Acara-acarane elek. Nek omongan iki kalau mongso kok ora pas karo ati to. Mas aku kedawan ora esuk kuwi ring mbok arepe kok. Iki mau nek donga kanggo masyarakat, donga maligi kangge Pak Bupati, mugi Bapak ngesti tansah pinaringan kekiatan lahir terusing batin anggenipun momong ngayomi masyarakat Kabupaten Semarang. Saged melanjutkan kebaikan yang ada di Semarang. Tepuk tangan untuk Bapak Bupati kita. Nggih, sembah nuwun. Menyang pati tuku telo. Nyang pati tuku telo. Bapa ngesti pinaringan panjang yuswa. Amin amin. Menyang pati terus nyang Jakarta. Nyang pati bablas Jakarta. Bapak ngesti pancen luar biasa. Luar biasa. Menyang pati bablas Semarang. Iya. Pak Ngesti lanjutkan. Lanjut Kang. Nggih. Menika dipun timbali dening kadang panitia. Saking Pak Bupati niki nggih. Nggih. Utusan saking Pak Bupati nggih. Pinten. Oh, acara. Kok pinten? Acara. Ngapunten Bapak nggih. Oh ngaten nggih. Lah lajeng tembangipun menapa? Wonten kabupaten mangke tanggal pinten? Kok apa to? Malah nyang-nyangan nenek kene iki lah ya. Iya to Pak. Badhe kantor kabupaten mangke badhe wayangan. Oh ngaten. Nggih. Ngersake mangke ingkang menghibur Mas Yusuf Ansor. Dalang suci ngono. Dalang suci ingkang dereng nate kenal wedokan. Umpama. Muga-muga kok umpama. Oh, muga-muga. Nggih. Bapak Bupati ngersake setunggal lelagon manut mangke nembe badhe paring pangandikan. Oh ngaten. Berarti dipinangani riyen lelagone. Riyen. Lah nggih. Nggih, mboten liyen. Aja kaya Petrukku sadi bae riyen. Lah nggih riyen. Lah nggih riyen kula omong riyen kok. Mau riyen. Salah sing bener riyen. Dalang muda urung kenal wedokan. Ayo. Yo nang polsek yo. Apa? Tak pistol kae. Kula menembe mantuk king polsek kok. Ngopo? Apa wong nemu dadung sak meter wae kok dihukum 2 minggu. Lah ngopo? Lah dadunge katutan pedet tok, Mas. Kowe iki ngomong maling ngono. Ngomong maling pedet kok maling dadung. Aku lak sing tak gawa mulih dadunge. Lah ngopo kok pedete melu? Ya pancen pedet ki ditali dadung sing ngomong ditali arit sapa? Niatku njikok dadunge kok pedete klitah-klitih melu ngopo? Ya dikira kowe pedet lanang bumbung. Sing dihukum kudune ya pedete kok aku sing dihukum. Kewan kok dihukum kuwi? Iya. Malah aku kena 2 minggu. Mulane nek dandan aja putih-putih ndak dikira pedet lanang. Mbok kaya umum kancane lho. Mula Wah iki yo atos iki. Iya. Cah cilik ya atas iki anak. Nggih, Bapak ngersake setunggal lagon rumiyin. Nggih. Nggih, menapa tembangipun? Lho kula nderek. Awit mengingat menimbang Bapak menika kathah acara, kathah kegiatan. Nggih. Menika gending wajib. Nggih. Saking dawuhipun Pak Emre wau menika kedadipun ungelaken gugur gunung. Gugur gunung minangka rasa gotong royong semangat warga masyarakat. Membangun semangat warga masyarakat. Ya, gugur. Ayo.
Matur nuwun. Gugur gunung. Cek gugur gunung semangat persatuan kesatuan warga masyarakat wonten ing mriki semoga tidak akan pernah pudar malah semakin kokoh ya wong ayu. Nggih Pakde, mergo menyadari wong urip ora iso ijen. Ora iso ijen. Tetep mbutuhke siji lan sijine. Nah, iya, bener. Manusia itu adalah makhluk sosial. Sosial. Iya. Mas Yusuf dalam pangapunten kados Bapak Bupati sampun kepareng badhe tindak pepanggungan. Oh mengatakan. Nggih wonten pangandikan saking Pak Bupati ingkang menika katur ingkang kinurmatan Bapak Bupati, Pak Ngesti, sumangga Pak Ngesti kasuwun tindak pepanggungan paring pangandikan dhateng warga masyarakat. Mangga. Dipun spoti Pak. Disepoti. Mangga. Mbak Eka kok malah mikir-mikir. Lah kula pripun? Aduh pripun apa? Oh nggih kersanipun ketingal nggih. Nggih. Nek teng mburi ndak mengke malah Niki enten Mas Lurah sing ganteng ya, samping niki. Nah. Lah kula ajrih Bapak. Mungkin ndak sampun enten sing ngaten nggih. Nggih kula tak nyuwun wedal sekedhik kemawon, mengke sing kathah kersanipun hiburanipun ngoten nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, salam sejahtera katur sagunging para rawuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu berkah dalem. Perpasanipun para pepunden, para sepuh bini sepuh, para alim, para ulama, para yai, para pandita pangarsaning agami ingkang satu hudat kinabekten. Perpasanipun jenipun Bapak Camat Bawen, Bapak Dewanto Laksono Widakdo dan sadar dihormatan ugi Bapak Kapolsek Bawen utawa ingkang nyului ugi Bapak dan Ramil Bawen utang ingkang tansah dadi hormatan ugi. Perpasanipun Bapak Lurah Bawen, Mas Lurah ugi tansah dadi hormatan Pak Ketua LKMK Ki rawuh, Pak Ketua RW, Ki sedaya para pengurus RW, para Bapak Ketua RT, tim gerak PKK, ugi sedaya ingkang rawuh kakung mewah putih tansah dadi hormatan, ugi Ki Dalang ingkang sampun kawentar, Ki Yusuf Ansor, amin. Ganindra telah rombongan tansah dadi hormatan. Kepareng kula nderek silaturahim ugi kula atas nami pribadi keluarga ugi pemerintah dari Kota Semarang nderek mangayu bagio wontenipun acara merti dusun lingkungan RW 8 wonten ing Merakrejo. Mugi-mugi sedaya warga masyarakat wonten mriki ugi ingkang rawuh dayanipun tansah pinaringan sehat wal afiat. Amin. Tansah pinaringan panjang yuswa. Tansah pinaringan ayem tentrem gemah ripah loh jinawi. Amin. Tansah pinaringan rezeki ingkang kathah ingkang barokah saking Allah Subhanahu wa taala Gusti ingkang Maha Agung. Mugi-mugi pembangunanipun langkung majeng langkung sae ugi masyarakat langkung sejahtera amin ya robbal alamin. Ing kaping kalih kanthi wontenipun acara ringgitan utawi pager wayang kulit dalu atas menika minangka tuntunan ugi tontonan kula nderek pesen dumateng generasi muda putra-putri kita sedaya babagan kenalkan remaja ya kedah kita pepesarang-sarang Bapak Ibu napa sak menika wonten media sosial ugi babagan narkoba ugi nika kedah pun pepesarang-sarang pilih narkoba nika merusak masa depan putra-putri kita sedaya. Sehingga kaping 3 kanthi
pentas seni budaya wonten Kabupaten Semarang nika ugi wonten anggaran kagem pembinaan pentas seni budaya setiap tahunipun kirang langkung wonten sekitar 12 miliar rupiah. Tetap kegiatan keagamaan nggih wonten kirang langkung ugi sekitar 12 miliar rupiah. Wonten pangaosan, wonten sholawatan, ugi wonten pangeran Ringkit Purwa, wonten kesenian kagem nguri-uri seni budaya wonten negeri kita kedah kita lestarenaken sareng-sareng. Inggih pungkasan kepareng kula nyuwun pangapunten sagengipun ing mbok bilih Slamin Ladi menika tesih kathah kekirangan kalepatan dumateng sedaya warga masyarakat wonten ing Kabupaten Semarang. Kula kinten kathah ing kula matur mugi-mugi saestu Kabupaten Semarang ingkang sakmenika ayem tentrem kondusif kedah kita lestarenaken sareng-sareng. Mekaten ingkang kula aturaken kula panjenengan papunten wa wal muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi Nggih, wabarakatuh. Tepuk tangan ingkang terakhir kula badhe nyuwun lagon. Nggih, menapa menika? Ya kalau mau Pak Camat badhe nyekar kalih Pak Ketua RW tersipun ngoten wau. Oh, Pak Camat, nggih. Menika tembange menapa? Nggih. Lintang Asmara. Kagem masyarakat wonten ing mriki sedaya nggih. Monggo. Saged Pak, saged. Mas Lurah nyanyi nggih? Nggih. Mungkin kula sing nyawer. Ya. Wah, Nggih. elak. Wah, lurah nyanyi sing nyawer Pak Bupati. Dawuh Bapak, wah kula sing kangge. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Lintang Asmara nggih Bapak Pak Bupati leres nggih. Nyun pangapunten nyadong duka Bapak. Lintang Asmara menika wonten dua versi, Jawa Timur kalian Semarang. Ingkang pundi Pak ingkang pun kersakaken? Dalem nderek kemawon. Ampun derek Pak, Jawa Timur 350 Semarang kan 50 Pak. Sik to kok kaya maklar bis Mas aku. Kono Pandan. Siap. Ji sendika. Nyun pangapunten lho Bapak, ngoten niki Pak Cek kula niku. Mereka anu ingkang nembang Pak Panjenengan kali Mas Garing mawon. Oh, kali, Mas. jin. Tapi sing nyawer jenengan nggih. Nggih. Mas Lurah mboten Nggih saged. sami mengke napa niku nyekar kula sak rombongan tak mandhap mawon. Oh, mengaten. Njaten nggih. Nderekaken Nggih, matur suwun. Oh, Matur ngoten, nuwun, Pak. Oh, Bapak jin. Ngesti. Sampun mboten wonten ingkang kesupen nggih menika. Sampun nggih. Lek Win. Mboten wonten ingkang nggih matur suwun lho Pak. Malah Pak Ngesti malah Pak Ngesti Pak Ngesti. Nuwun, Pak Sembah Ngesti. nuwun. Sehat selalu Matur nggih Pak. sembah nuwun nggih Bapak. Pinaringan sehat lancar rezeki nggih Pak badhe sae nggih. Pak Camat, matur nuwun. Alhamdulillah. Lek Win. Pak Camat nggih. Sehat selalu. Kuwi Pak RW. Oh Pak RW. Wah iki sing duwe perusahaan teh cap kepala jenggot ya. Kok iso? Ngawur banget. Runggut. Digecek mawon Pak RW. Ini termasuk sunah kok. Ben kecamatan Rong Nanggap kok. Monggo Lintang Asmara dawuhipun saking Pak Bupati. Mangga. Sekali lagi untuk semangat kita kasih tepuk tangan yang meriah untuk Pak Bupati, tepuk tangan yang meriah untuk warga masyarakat. Merak Rejo. Merak Rejo. RW 8 khususnya. Kok lali terus ki kok kian ngapa ya jenengan iki? Yang dicecek ngene iki ralen iki. Lintang Asmara monggo. Ya. Mangga. Siang pantara ratri mong eling manising ati setiaku bisa anduweni marang sang Tyas Laksmi. Ubayane datang balen jani
ngarungi banyu sekara rasaku ora bakal serana senajan nyawa oncat saka raga wis tresna ora bisa dipisahno aku salah Lek winarno, lek winarno. siang pantara ratri mong eling manis sing ati sejauh bisa anduweni marang sang Tiasulak Semi ngarungi banyu sekara rasaku ora bakal serana senadyan nyawa oncat saka raga wis tresna ora bisa dipisahno yen wis tresna ora bisa dipisahno ya Kalau wau dawuhipun Bapak Bupati. Pak Ngesti Nugroho. Nggih. Nika lintang asmara Nggih. tembangipun pun diaturke malah Lah, nggih. Bapak sampun ngersakaken kondur kala wau. dereng Pak dereng De toh? tesih transit Oh, menika nggih, menawi nggih. Nembe dah. parudahan. Oh, ngaten. Nah, wis ora ketok. Nggih. Nggih. Iki ya ngaturke salam-salam kanggo sedaya warga masyarakat lingkungan Merakrejo RW 8 kene Mas Gareng Mbak Eka. Nggih. Uga kanggo kadang muda-mudi Karang Taruna, kanggo keluarga besar Mansatu Gunung Kidul yang ngaturake salam. Ya. Kanggo paguyuban Pandakyu ya Mak. Ya, Pandakyu ki pandemen dalang Ki Yusuf Mas Gareng. Oh, Pandakyu menika paguyuban Dalang pandemen dalang Ki Yusuf. Dalang Yusuf. Pandakyu. Heeh. Mbok ditambahi malih. Malah Kang. Kok ndak Pandakyu iki. dicekel Pak polisi. Nek fansmu kan jenenge Gatra. Gareng Trambul. Piye Pak De? Gareng Trambul. Tralala. Trambul pada kawi Pak Kirik ngono apa piye? Aku wis saploke nderekke Mas Yusuf ki wis tobat nasuha. Alhamdulillah. Dhisik pancen aku tukang mangan iwak kirik pancen iya. Saiki wis blas ya Pak De ya. Wong nguyup duduhe tok. Ki malah sarine. Wis ora. Nggih. Salam alek kagem. Kagem pamirsa live streaming iki sing WA aku anu iki dulur sing mesti nge-give sapa? Mbah Tarno Tania Jaya. Oh, anu kerep ngirimi sabun. Dalem Mas Tarno Tania Jaya kerep ngirimi sabun. give nek jenengan live TikTok lho. Hadiah. Oh, Hadiah, artiku gift. nek gift ki sabun nih Oh, Mas. ngawur.
Oh, kulino nyabun. Kira cetro. Aku tahu kok ngedulan ngene iki kamar mandine iki sabune bolong kabeh nyapa Pak Dik kan? Sabunmu ning omah kok bolong kabeh ngopo? Saploke silih bapakmu kae kok. Bapakku pisan nono iku kuwi. Senengane kok. Ki Mbah Tarno Tania Jaya ki WA Sugeng Dalu nderek monitor Den bagus sukses selalu matur nuwun. Iya. Heeh. Ngapa Mary karo Bagusmu apa piye? WA-nipun leres ngoten. Nggih, ha iki lho. Sugeng Dalu pripun, Bang? Sik ndi to nggih? Ya tak. Ki Sugeng Dalu nderek monitor. Nderek monitor wong bagus. Nggih. Soleh. Angsare apik urung tau kenal wedokan. Nah, diwaca to nak niku. Ya, upama. Ah, Janes. Aku kewirangan iki aku. Iya. Niku donga kula apik lho Mas. Lah kene maksude ra ya ngetok-ngetokke timen nek. Ngetok-etokke nek niki pancen dalang sing sae. Amin kok iya. Ah, ngoten lho Mas. Iya, ki ya nawala saka mburi iki mau tak tampa akeh Mas kan. Dipun paos. Saking Pak Jaimun Kalisalak RT 100 RT 4 RW 6 nyuwun gendengipun apa iki? Terus pundi? Kesulitan, perlu bantuan. Ki mang waca iki. Nah, ngoten. Mang waca sik. Awakmu kok arep bantu to mau genah wis sesore nglapi kacamata ae kok. Enggak, kek ya iki. Emang aku ora iso maca tulisane. Iya. Tulisane tok nggih Mas niki Mas. Nggih. Wah, jan tikus saiki pinter ya iso ngene. Nyuwekno mung separo tok nek tikus saiki pinter ram saiki. Aku kok diarani tikus. Mau jare dalang suci saiki padake tikus. Maksude niki wis keng mriku pun suwek dereng. Nurung. Oh lah nggih. Ya tikus saiki pinter jare. Lah nek apa tikus iso nyuwek? Lho, maksude nek pun suwek niku kula lime ngoten lho Mas. Ngoten iki. Nggih. Heeh. Kepathak. Kepada. Kepada. Oh iya kepada. Mas Yusuf Ansor dalang idola. Suci ngono. Lan do meteng. Dumateng. Lan dumateng Mas Gareng Sogok. Soho. Mbak Eka. Kula nyuwun gendeng. Kon sekolah to ben pinter. Aku ndek ben yo sekolah entuk pojokan kok ya. Gending gayeng kok kijing miring. Kijing miring saambleke jaratane lan puding konang. Puding kuwi rasa apa? Podang kuning. Ager. Kagem bolo-bolo ingkang sekar Mbak ingkang nyekar Mbak Eka jumbleng. Kau getugat. Uget-uget. Lah ya nggon jumbleng enek uget-ugete. Gilane. Reng. Lho, jenengan tak ngerti to. DEK ki alamate ngendi jenengan nyuwun pirsa rumiyin to. Aku niki arek keren lho padahal. Ngerti, Pak? Alamate jenengan. Piye ngono lho. Jenengan kenal kiriyen to, dikira kula gawe-gawe. Kula menika pancen Eka uget-uget saking Sragen. Nggih, Sragene. Kecamatanipun Sukodono. Kelurahanipun Baleharjo. Lah dusune. Ngerti dusune apa? Jumbleng. Oh ya. Ya padha kaya sing diomongne Pak Dewi Narto lho. Nang kae jujiki banget kok mau. Jumbleng. Nah, ngono. Jumbleng lak mesti nggon sing ra enak. Lah nggih. Telek to. Arep telek ngono wae wis. Ora Mbak wong aku dalang suci kok care kae. Enek panjenengan ngerti ora? Napa? Telek apa sing ora mambu? Kabeh telek ya mambu. Kabeh telek mambu bener Je. Kabeh telek ya mambu. Enek telek apa sing ora mambu? Kiramu mampet kuwi mesti. Kabeh telek ki mambu. Telek apa sing ora mambu? Nah iya lho. Telek dipoto kuwi gak mambu. Iki ana telek dipoto. Cekrek. Ora mambu. Enak endi telek pitik karo telek bebek? Sik to. Enak endi telek? Ora enak Pakde nek jenenge telek ki ora enak. Berarti tau mangan. Ya wis ngene. Saiki padha-padha telek ya. Panjenengan wis kita kai sing enak wae. Jenengan enak endi? Iwak pitik, iwak bebek karo telek. Enak endi?
Kok kuwi aku ora nek sing seneng kita. Masa ora ana sing seneng mau ning kondokan ngentekke akeh sak panggung. Ora seneng aku. Tenan, ora seneng. Ora seneng. Pertanyaanmu balenono. Enak ndi? Ndak ndi? Iwak pitik karo telek enak ndi? Iya enak iwak pitik. Enak iwak pitik. Heeh. Berarti wis tau mangan telek. Nek kena yo ngentekke nggonamu. Senengane. Ngentekke turane ngono. Ngentekke kok gur ngegani aku ngono to. Ngentekke nggon kuwi gur ngegani aku ben enek kancane mangan telek. Diwaca kuwi. Mas aku kok iso. Ingkang nyekar Mbak Eka uget-uget. Nggih. Sugeng Makarya. Nah. Lah sugenge ngopo karyane ngopo iki? Sugeng Makarya Mas Yusuf tertanda Pak Imin. Pak Imin. Nggih. Bonus 500.000 untuk Gareng. Sok gawe-gawe. Oh iya. Cilik tulisane. Ndi ta? Lah ya untuk Gareng untuk membeli mori gojogot. Cilik tulisane. Cilik. Lah nggon pojokan ku lho. Nggih. Ora ding. Kok iso ora ding lho. Pak Paimin juragan sepeda motor. Oh ngaten. Enten gambare RE King. Oh iya enek ora ding. Nggo tuku kembang ae kapan-kapan. Pak Paimin juragan pit motor. Oh, Enek Pak gambare RE King apa ora iki? Reneng. Wis menggok. Enek pit gambar kok menggok barang. Mas, ibarat burung supaya tidak kehilangan sangkar. Terus gandeng duitnya pun teng mriku adahe monggo. Oh nggih. Siap. Nah, terus nek diadahi gorene. Lah wegah. Lho, ditabung nang kotak amal. Lah, heeh. Ditabung. Podang kuning menapa Kose. kok dereng iki. Iki saking Pak Saat Wibowo ki. Sik akon niku sapa? Mboten Mas, mboten. Iki request gubuk asmara kalian rondo teles. Iya. Napa? Rondo teles. Lebar tandur apa piye rondone iki? Kodanan Mas ceritane iki. Kalih guguk apa? Gubuk. Gubuk asmara nek nggen kula hotel 57 Mas. Apa wi? Hotel 57 niku klosone suket bantale watu. Nggen kula ngoten niku Mas. Sesuk kok ngonoan tok to isine Pak. Lah jaman awake dhewe golek telek kae. Mampir ning kono ya kaya. Napa malih? Diwaos sisan. Sementara niki riyen. Kowe iki ngapa? Wawone adem awakku ngantek ngembun kabeh iki lho nang kene. Nang ngembun kok cukir-cukir untu. Angger ngembun ki pupurku ndledek kowe iki kok ora. Ngono ki mbok disablon ben ra. Atas. Iki atas iki. Kowe nek ora cah cilik to tenan. Lah kok timbang bedino lender, bedino ganti. Suwe-suwe kok ya mesti anyel ya Mas. Nek rai wong kok disablon iki lho. Terus nek aku ngimami dadi pemane aku ki salat jamaah dadi imam ngono. Assalamualaikum warahmatullahi. Ngono terus piye coba? Kaya girap-girap ngono. Ora ben maneh budhe ora pangkling ya. Kaya ngene kok arep disablon iki kok. Lah piye tato? Ya ora, wis ngene iki kok Ya kok disablon. diganti neh. Nah, napa malih Mas? Empon iki mau. Empun, nah diaturke sakniki napa mengke? Heeh, nanjake pesinden. Loh, lah urung udan kok wis ditanjakke. Ugi menika kerawuhan dalang sejati lho Pak De. Oh nggih ta? Putranipun Ki Joko pun mari sakniki. Biyen edan. Oh alah, rawuh ta iki? Pak Ya dalang ya. sejati. Iki nganu iki. Dun. Apa jenenge? Ki namala lagi mlebu. Oh enek neh. Heeh. Kok wae le maca. Iya. Kek diaturke. Nggih lho Mas, nggih. Manut. Sinten menika sing minangkani? Heh? Lah napa rumiyin jenengan ngersake napa rumiyin? Kula to. Nggih, ngersake tembangipun napa? Ah tembange bebas sing penting sindene wis ngadeg ngono. Sindene ingkang pundi Mas? Iya. Ya diurutke saka kene. Lah diurutke lara apa kok diurutke iki kaya. Urute maksudnya berurutan antri lho. Lho Dik. Pabat kok. Dalang muda angsare apik suci ora kenal wedo. Upama muga-muga Nggih, anu nek urutane nggih saking Mbak Anggi. Nggih, mangga Mbak Anggi. Nggih, monggo Mbak Anggi, sepati Mas. Ya. Oke.
to Mbak Eka. Dalam. Lah pun Mas Jati rawuh menika. Rawuh. Wah, nggih. Lah pundi? Lenggah pundi? Lenggah wonten mriku. Nah, menika. Delik, Ngagem kopiah menika lho. Apa topi? Topi kok kopiah. Nggih, sungkem kula katur Kang Mas. Iya, nggih. Kayak kok wajah kok dikei lambu bareng. Masker ya, Mbak. Lah ireng. Kayak masker kok. Zaman corona ndek mben gara-gara masker geger. Napa? Lah bojo kula ki nganggo masker nika. Nggih. Tarni. Oh niku ta? Nggih. Lah kok bareng jagong mangan roti maskere ora dicopot wapuk-wapuk. Dipakeke Mbak Anggi kuwi. Sugeng dalu wong ayu. Sugeng dalu Lek Narno. Kok Lek Narno? Lah jenenge asli kok ya. Nah. Mas Gareng. Iya. Nggih. Nduk, Cahayu. Nggih. Sliramu nembang apa sing mau lagune wis tak waca. Milih niki kula. Entuk, milih ki entuk. Hidup itu adalah pilihan. Pilihan. Nah, Gubuk mawon. gubuk Gubuk asmara. asmara. Iku sik iki anu Gubuk. ana request untuk Mbak Anggi kalian Mbak Niken minta lagu lamunan kalian lali janjine dari Mas Nurkolis Semarang Jawa Tengah. Oh iya nggih. Pilih lamunan apa pilih lali janjine? Pilih lali janjine. Oh ngono. Ya dibawani nek ngono. Iya. Wis mau milih gubuk saiki milih lali janjine. Oh iya Mbak. Hidup adalah pilihan. Iya, biyen ning gubuk lali gitu. Hidup adalah pilihan. Wis kadung kencan ning gubuk mah lali. Wis lali ning gubuk ya. Heeh. Iya. Dina Minggu. Dina Minggu kang daanti Karo Mbak Eka ben kabeh temandang. Nah, kowe melu. Nah, kowe mosok kono bawa kok kowe meneng tok kaya speaker malah. Speaker Bluetooth, Pak. Aku mau lah wis. Dadi aku iki ganti gilirane Mbak Anggi ngono lho. Aku meneng ngene iki pamrih lho, ngono. Gak apal aku. Ya ngono kuwi. Niki ngeten Mas. Nek Mas Yusuf ngersake padha nyambut gawene, kersane genduk sing nembangke, lah niki sing ngendang. Oh ngoten. Multi plasenta, Mas. Nggon wedhus sing jenenge dawon kae kok sok multi talenta ngono lho. Sing serba bisa lho nduk apa kuwi? Iya, sinden serba bisa kuwi multi talenta kaya ning YouTube sinden roll on ngono kae barang lho. Kok roll on ki obat keleki nduk. Apa sing ngono lho? All round. Lah iya kuwi. Nah, kersane ngendang. Ngono. Tapi kendang Jawa aja jaipong ya. Nek jaipong ki begagang kok ndak ngrusakke onderdil. Kendang Jawa. Lah onderdil wong nyambut gawe. Lah iya suwek jarike. Rene. Ket mau kok untuk peringatan nek aku ki. Lah saking kono. Das pundi? Menjurus terus kok. Niki ben tata-tata. Nggih, ngendang. Nah. Nggih, sampean tuku rokok ning Ponorogo. Nah. Wis gen kono to kuwi aku nek ora nek Mas kuwi aku iso galau kok semono. Oh, sampean ning kono terus dipangku. Nah, ya. Ora. Lah piye ta? Ora pangku malah Joni repot. Joni sinten? Lha kira jenenge Mas Joni. Oh iya bener ya. Heeh. Anu kliramu to. Selamat po Joni. Ya sok selamat sok Joni. Ora mesti lah. Nduk terus ke bawane Cahayu. Oh ya Mbak Ayu, Mbak Anggi. Ana Tina ya? Iya kana. Pak kula ngendang nggih. Ngapunten. Priman. Sebentar ya, Dik, supaya tidak terjadi hal-hal yang tidak kita inginkan. Jenengan nggenderipun madhepe ra di mriko nggih. Oh, kowe madhepe rono to? Oh, berarti pembalunge madhep mriko nggih. Oh, ya wis dikekep kene ya wis aman. Ora rangkepan. Pancen wis totonane ngene ya wis malah beneran to, penak. Wah, jan kaya wong jagongan. Iya. Awakmu ki lho Mas tetep spesial ora bakal malih. Iya. Kok iso spesial? Spesial kaya martabak. Ora ket biyen ora malih lho, irengmu lho. Ireng tapi manis ngono lho, manis. Kowe carane martabak ki. Tuane ki
gathukane. Martabak spesial. Kok iso? Nggih, spesial. Niki sing nganggo kacang, Nggih. niki sing nganggo ndrok. Niku kok kan ngarit. Ya niku. Aku ndoke siji ae kok senengane. Monggo cahayu. Mong lali janjine anane pijer samaya. Walah video kaya ngono mbok yo simpen ki lho. Apa to kuwi? Lho, video olahraga karo sapa kuwi? Olahraga kok gerakane kaya ngono? Lah, Gerakane kaya ngono kok disimpen lho. ora enek kok jeneng ansor laras. Genah upin-ipin no. Upin-ipin. Mau tuku kuwi wis dipindah wisan. HP-mu kesel ngeblank no. Diteruske pas rampung iki, Nduk. Isih. Oh iya iya. Wis sapine akeh ning HP-ne ngeblank. Pinter golek alasan ngander-ander angan duka. Kitik malah kaya wong arep ngijabke to iki. Ngapa? Ora iki lho aku dituduhi videone dekne pas nabuh kendang lho. Iki lho. Iki lak dekne to nabuh kendang ndek iki. Ya ora? Iki ngawur nek wong kepaten kok dikendangi. Iya. Aku ayo di siapke Mbak Ida. Aku wis ora percaya. Niki kersanipun terang terwaca cetha malela. Nggih. Dites sik dikira engko ndak lip sync. Oh, ngono. Oh ya, Mumpung ugi taksih dipun tenggani kalian Pak Bupati. Oh lah nggih. Sapa ngerti kok DEK ditimbali ning kantor kabupaten? Alkamdulillah ngono. Ya ngetok. Ya stempel iki digulane nggo apa? Ngetok, ya Allah ngetok nggih. Coba Nduk, dites kendange. Tong dudu black. Wih, bisa. Black dudu tong. Bisa, iya. Ember. Kau ketuk. Iki unine uduget-uget. Apa? Glagep. Oh, glagep. Cemplung jero ember. Iya. Pak Bambang. Iya, Pak Ngesti. Umbar. Pun kondur piyaine. Pak kula ngendang. Iya. Pun kondur. Cilik ora masalahnya. Ngendangku elek kok maring ndangane mboten remen mesti. Remen beliau ki banyak acara kok ya, banyak kegiatan kok. Coba Nduk. Pak Bambang. Wah, elah. Sapa sing edan aku wis mari. Ana wong ngendang omah diarani gendeng. Aduh. Koncone pora jane kok iso. Wah, ngelokno aku edan. Omong ora edan Mas iki, Mas. Aku edan. Kocruk. Saya nemen. Pak Bambang tuku gedang. Bisa. Edan. Kocruk. Muni tam. Maksudnya piye to kok ngelokne nek wong ngendang kok dione edan aku gak edan. Edan enggo anggonmu tegese iki ngudi nggon budaya. Edan ki berarti apik. Hal sing positif. Cantik ngono kuwi. Hal sing positif mulai dipriksake. Yo, Pak Dewi Narno edan ngono kae. Pak, terus ke iki. Pak, gedange ditugel-tugel. Bisa. Pak Bambang dahar gedang. Iki saiki. Iya. Dahar. Lah dahar. Isane kendang yo ngene iki. Coba pisane. Dahar. Kuwi gaglak ya. Pak Bambang nggonku kono, nek Pak Bambang kene yo dahar. Wis pisan kas iki nek iso bayar aku PN. Kan? Pak Bambang bubut rambut. Iki seneng aku.
Pak Bambang ngasih butak rambutnya. Mendino tanggapan dibubuti. Rambut Pak Bambang bubut rambut bayar aku pek. Ngono to. Kuwi mau jempol. Lah ya. Apa nggon jempol ki nek rambute, Mas? Wah enek mulu sumbu. Oh, enek ya, Mas. Ya. Kene bayaranmu. Kene Lunas. dadi bengi iki kowe tegese? Oh, wong kon mau jempol kok ya. Apa Rambut kok iso jempol. Sliramu sing nembangki ya Cahayu. Nggih. Wis ndek pacar urung? Dereng pados ki to. Rene nonton, tangane, telapak tangane. Allahumma sholli ala Muhammad. Muhammad sallallahu alaihi. Wah. Sing tenang nduk uripmu bakale manggih mulya. Wah. Amin, amin. Amin. Pripun? Nek mung bondo ora kurang-kurang, tentrem ayem, sehat, awet umur. Calonmu wis cedhak, wonge pupuran putih. Kowe tawa apa piye? Ora, maksude nek eneng omah kuwi wonge nek wengi pupuran putih ngoten. Lah ya ora gareng to. Lho nek aku ora aku setia padamu Tarni Tralala. Tangan aku ya iso ngeramal, Mas. Nah, iki garis mulai nek telu to. Iki 1 2 iki. Iki bakale aku karo kowe. Lah sing ketelu ki harapan kita berdua. Lah kok enek titike iki oh catak deh. Kuwi kapal landinge neh ngono. Kae lho anak lanang ke lho, piye ditakoni kabare? Wah, rong sasi ora melu iki kepiye? Ngapa to, Pak De? Kok anak lanang piye to? Lho, damar ke anakku patutan karo iki. Lho. Kae? Ora sengaja. Lah berarti nek ngundang awakmu? Papa. Papa Wirano biasane ngaret karo mangan dedeg le. Aku ora sengaja gawe kae wong buka lawang terus ndasku tak lebok ngono kok. Tak tutup. Lagu Ya. Mangga. Maji 6 rolo mau 6 ji. Dina minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak ning tawang mangu. Nganti lingsen srengeng ngene. Aku nunggu kowe. Tak SMS ra balesi. Yen tak telepon malah mbok pateni. Mangkel aku nyokek Mas yo nyokek yo. Ya. Kanggo Pak Panitia, Pak Yatno. Pak Panitia. Ya, ki mau yo sing mapak aku. Oh, Pak Yatno. Karo rencang-rencang panitia kabeh. Lagi rene ora Pak Yatno? Ya mesti panitia ya mesti ana to ya. Biar ini lenggah pura sian, wis lenggah. Nyawer pura. Wah. Wis karo kancan. Oh niki. Enggak Pak Yatno monggo. Iya. Duh. Oh, piye arek kondur kok Pak Yatno. Pak Yatno lenggah ning kene iki lho. Tak kira Yatno. Pak. Pak lah ya Pak. Kok ngomong. Kan tak batin. Pak tak batin. Nggih. Pak Yanto, oh ya Pak Yanto, kalau sithik ora apa-apa ya Pak ya. Oh, kuwi Pak Yatno. Pak Yanto duwe kanca Pak Yatno. Ngono. Ra komanan aku dienggo kabeh. Tak bacotke seneh ya Pak ya. Ya. Sesuk nyetak aos anyar neh. Monggo. Maji 6 ro. Janjane kowe nek lagatmu sajak nyukriyane. Hatiku sujudna kowe kencan karo wanita liya. Sampun, pun. Nggih. Mbak Anggi wis Matur nuwun. nembang. Iya. Makasih
sih ya Mas Sugeng. Salim sih. Kok Mas Sugeng? Tanganmu kapal tok kok iso. Lho tangan rada meni pedi ngono lho. Lho wong kuwi pisan-pisan meni pedicure ngono. Oh iya, pancen pengendang ya wangune ngono kuwi. Ah, iso nyuwara banter mergo ya kuwi kok awane esuk sore ngendang ora nek tanggapan ngendangi wong kok piye to kuwi. Ya ini kok rasane kaya ngono kendangane ya. Wah. Mau nang videomu lho kendanganmu apik banget. Iya. Heeh, Mbak Anggi sampun Mas. Nggih, iki ngedeke urute. Sapa? Mbak Niken Sia. Oh iya. Disepoti diabri jemeneng. Viral ya, Pak De. Niken Salindri. Heeh, kae viral. Kayak sing Jawa Timur Kediri. Lah iki? Iki Gunung Kidul. Iki Niken sing jenenge Niken Plektrokli ya iki. Oh, apa toh? Lho, iki Niken Plektrokli. Dadi kejaba nyinden nang omah kuwi dodolan panganan jenenge Plektrokli. Apa wi? Gaplek gethuk dikepeli. Iki ya viral kok. Apa? Nek Mbak Niken Salindri kae ya viral kae. Viral. Ning iki virale 17 menit. Ayo Mbak Niken, ayo. Sepati apa, Mak? Sampak we. Wah. Sepote ora baen-baen, Pak De. Ngapa? Biasane lak Mataram, Brebek, Pagon ngono kae. Iso Sampak lho, ora piye to. Kowe yo mesti cedhak to. Aja dadah no. Dadi jabang bayi karo ari-arine iki gak. Tegese meh padha. Padha ora apa-apa ya. Ade ngedepne grup kok pisan yo. Grup apa? Dua gendul. Oh, gendul. Wong biyen nek adus gak didusi nggo ciduk kok. Kopiok jero galon ya. Kayak rinso, kopiok-kopiok. Ayo dolan ngono ya. Iya, ya adus. Bayi po neker. Iya. Dipakeke Mas Gareng. Nggih, Nduk Niken Sugeng dalu Cahayu. Sugeng dalu Mas Gareng. Ora kesel ta awake nadyan to bablasan terus iki nganti engko teko tanggal 28. Mboten. Alhamdulillah. Jaga kesehatan aja lali tetep minum biomoringa. Biomoringa. Lah. Dipantau karo bose. Tetep semangat kok ya, Mbak. Semangat. Niken kula yo dayune. Aku yo pengen kok Mbak Niken ngene iki. Untune dikei begel ngene ku lho ben Lah sak cepake kan lho begel 8 kae. Sak kawat-kawate kae sak bentar. Ora sak cangkem wis sitok. Kira-kira sak ember cukup ora pasire? Kayak iki lho gen cantik enek. Harus melalui sing jenenge resep dokter atau penanganan dokter medis yang tahu akan hal gigi. Nek ora kaya nggon tangga kuwi mung asal-asalan pasang behel. Keselilitan mati. Loh, keselilitan kok mati kok? Lah keselilitan cagak sak renge, sak suke, sak gendenge. Ketiban kuwi Sak blandare kok piye? Kudu kok magnet wesi jero jiku ya apa-apa. Wah, ngopo kangkunge ngrembyah. Kowe jeneng Udu Mas Gareng. hidropolik kok. Udu kangkung. Apa? Iya, di Mangga. Mula aku menghindari orang mengkonsumsi kepala jenggot. Anu lagunya apa, Nduk? lagune lamunan sing disuwun. Permintaan, lamunan. Iya. Duet sama Mbak Eka ya? Gak direm kok mbablas Enggak, Pak terus De. Mas. Enggak mau. Pak De ya kepala jenggot. Kepala wedhus. Lamunan. Lamunan nggih. Enggak, kayak ngapa, Mas? Arah hidupmu kok. Heeh. Moji nemro. Ya. Pade Winarno. Ansor laras. Ada Mbak Niken. Mbak Eka udah tugas. Iya.
sih. Nggih, matur suwun. Matur suwun Mbak Makasih, Niken. Mbak Niken. Piye lek Win? Sae Mas sae. Sinten sing sae? Mbak Niken duet karo Genduk. Niken aku ya Niken Salendro. Niken Sledri nek kowe iki ora Salendro. Iya. Iya. Ya Matur Mbak Niken Asia karo Mbak Eka. Iku Nggih. kolaborane iki pancen isih sekolah kabeh. Terus e? Mbak Anggi niki isi ya, Nduk? Pun lulus nek niku Oh, pun lulus. Pun lulus Niki isi. Isi nggih. Ki STM ya, Nduk? STM Sekolah Tunggu Manuk. sinden kok tunggu manuk. Sekolah teknik lho, sekolah teknik. Ki sekolah apa, Nduk? SPD. Ya. SPD Sarjana Pendidikan. Sekolah pedodel. Iya, pedodel. Nganti terus niki iki nggih isi, lulusan isi. Oh, nggih. Niki lulusan apa SMA ya, Mbak ya? SMA. Heeh. Bojo Gak sekolah tak sekolah dhewe. Ya sekolah paling ora. Iki dadi iki berpendidikan semuanya. Oh, lah nggih. Nah, ora nek sing ora berpendidikan. Lah nggih. Kula sae. Putrane panjenengan barang kae paling ora ya ning nggon isi ya Pak De ya. Sing mbok critane wingi ya. Alhamdulillah. Wis ning isi. Waloya ke to? Iya. Waloya parapane Kayak kacuk. kacuk. Waloya kacuk. Parapan. Oh, parapane. Ning isi ya kae. ning Jipok jurusan apa kae? Apa to? Jare kae kacuk ning isi jurusan apa? Jiko apa wong kae mlebu ki mung kirim material kok rumangsane iki. Kirim material kok. Ora treke nek tulisane TB. kacuk kae iki. TB toko bangunan. Ah iya. Heeh, ki anu nembang meneh. Sinten Mas? Mbak Yanti. Iya. Lah iki lulusan STM. Suarane mesti banter iki. Heeh, ya sepati Mbak Yanti. Sepati apa, Mas? Minyak telon ecap 3 anak wangi bayi. Telon ecap 3 anak wangi bayi. Ya. Sugeng dalu lek gareng. Kang jalo wis carung diombe wong take. Wah, lah kok yo ning. Oh, lah niku wau kena buntet to. Oh, kembegagan. Piye Mbak Yanti? Kayak ngene iki to. Oh, ora apa-apa, dijoli karo panitia. Lah nggih. Sing tenang ning kene iki apa-apa mesti teko. Tenan. Tenan panitiane hebat, tepuk tangan untuk panitia semuanya. Sukses menggelar acara Mbak Yanti. hari ini. Dalem. Jenengan apa mboten pirsa nek mriku enten tiyang niku? Nggih lah nembe ajeng kula lho, gek wedange wutah wau. Apa lah kowe ning kene terus ngomongan kabarmu lak apik ta? Do. Ndak ngene iki nang kene, kowe nang nggon madhep rene. Kabare apik ti? Sae lek. Kowe ora ketemu. Lah nggih. Lah iya, aling-aling nang kene wae. Ya ora apa-apa, kalian omongan do petuk rai, aku yo petuk rai kok ngene gak apa-apa. Padha kok iki. Rai lho. Nek kono-kono karo adine digawa adine dicangking. Nembang Mbak Yanti. Nggih. Podang kuning ya. Nah, Di iki. irama seger ya. Ya. Ayo Kakak Mojo, mangga. Dagelane wingi. Yo
gawe ngoceh Sarung ngoceh dheweke ngalih Seret ireng tak sawang aduh manise ipo bunga yen kelakon nyanding lirane ati kita diwang liyan yen si podang ambutut ati kepranan sampun. Terima kasih Mbak Yanti wis nembang ki mau. Iya. Lagune Podang Kuning. Ki nawala ya akeh. Ayo dagel aku kok malah kukur-kukur gitok ki ngapa? Keringet Mas, keringet Mas. Iki lap keringet. Oh keringetan to? Ya, ngelapi keringet. Ha nggih. Ki tembang akeh pamundutane. Dadi waos riyin, aja nganti ana sing kecicir. Oh lah nggih. Niki dari Mas B. Salam kagem rencang-rencang pecinta live streaming Yusuf Ansor, kagem Bu Ngatini. Nyuwun tembang sideman ingkang nembang Mbak Yanti. Wo labar nembang ki. Wo ya engko nek gara-gara. Oh ya ora apa-apa. Ki mau apa hotel krusek mau dipinangkani. Anu Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Ingkang nembangaken Mas Mbak Via. Lah iki. Ya. Ya, Nduk Via. Ditakoni kabare. Ya. Di sepoti. Di sepoti napa monggo? Sing bar kejelungup mau ya rene. Sepote anu wae, gangsaran wae, ya. Sugeng dalu Cahayu. Nggih, sugeng dalu Mas Gareng. Kok iso esuk mau kejelungup ki piye? Lan jenengan mboten nulungi lho. Lho, aku jenengan teko. pun riyen no. Wis garing.
Napane? Sing suwek. Sampun wapun didilat. Lho, Dijilat. dukun ngendi kuwi kok apik men kuwi? Dukun kene. Dadi suwek ngono didilat langsung mari. Umpama iki mlaku tiba dengkule mlecet ngono ya didilat. Didilat mari. Yen aku anyang-anyangan ngono. Oh, engko nek kuwi aku ora ngerti, urung tahu aku nek kuwi. Dijedet karet bisane mari. Jepit ke lawang, Mbak. Jedet karet. Oh, malah lawang. Kok dijedet ke karet? Ditaleni karet tangane. Ora pas wong kene njaluk didilat kok. Nek anyang-anyang ditali tangane. Lho jarene iki nek didilat terus mari kaya Nanggung kok meng didilat mbok Dik. Ayo. Ayo Nduk, rene. Masih lho seneng. Nang esuk kok iso kedungu piye to Mbak Tia? Ngantuk po piye? Nggih. Ora kok ngantuk kedep ning kesuwen kedepe. Tek ngono. Lali Mas, nek anu panggunge iki dhuwur. Lah kula ki pun mantep le melangkah ngono kuwi lah jebul kejlungup. Gek bar ngono ki muni, padahal enek Pak Dukuh. Oh, panggunge gedhuwuren, Mas. Mongko jane dhek sing kecendhek. Lah iya. Dhek sing ora temet-temet. Nduk Cayu, Nggih. tembange gubuk asmara. Gubuk asmara. Dawuh saking sinten Pak Mas? Saking dene. Saking Wah, Pak. ya ora Saking ngono. Pak Saat Wibowo iki. Pak Saat Wibowo. Nggih. Spesial. Pak Saat kagem ki Pak tukang Saat. adan lho. Kok iso adan? Oke, saat adan maghrib. Saat Tukang adan. Ning Saat TV-TV adan malah. maghrib Semarang ning dan TV-TV malah sekitarnya. terkenal. Nggih, Ya, TV nggih. Nangkani. Ya. Langsung ke, Mak. Langsung ke. Mangga, kek nggo goyang. Ya. Catetan enggak? Catetan sajrone ngati dadang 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 saya dadang dadang aku kowe tadi amarga lereng ning Yo. asmara
Catatan. Catatan sajroning ati. Catatan luntur saya waya ati. Aku kowe tekan marga lereng ning gubuk kasara. Ye sampun. Piye Lek Win? Semangate kanca-kanca Ansor ki ora saya suda ning malah saya membara. Oh lah genah. Nggih. Menyala nek zaman saiki menyala. Menyala abangku ngono. Menyala. Iya, ki mau lagune Rondo Teles ki piye kuwi lagune? Yen awan aku ra doyan mangan. Kuwi duet. Lho dhewe iso, duet saged. Ya duet wae jenengan karo Kali cok bakal niki. Piye apik-apik ngono Mbak Eka iki. Nggih. Jenengan ki kok iso aku leh tresnani jenengan ki tenanan lho. Lah ya ngono. Kyai ngendi to sing ora ngerti panjenengan ki. Nah, ngono. Wis kondang ning radio, kondang ning YouTube, kondang. Ngomongno Pak De garangan tralala ki sapa sing ora ngerti ngono lho. Gareng kok garangan. Cacile nek omongan iso garangan. Gareng. Aku mbolokne garangan pancen aku ora seneng aku nesu aku. Lho, ngopo? Wong kene luwak kok. Nemen lho kuwi. Kudu luwak. Apa? Ayo. Ya, Trambul kuwi mau. Kuwi pelak pas Sendro, Nduk. Sendro. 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 Ya. Yen awan Nah. turu jam 7. Oh iki nganggo ral. Ngangge. Wah, coba. Di nganggo suling, nganggo ngono-ngono kae. Iya. Tansah marmaring Suksma. Iya. Repe. Kata-katane piye? Sing lara bronto. Lara pronto ditambani ratu mama. Lara kangen dicamoni malah nemen. Ngono kae ta? Ya. Bener Mas niku? Bener. Andane apik. Lara rindu dicamoni malah ngeluh. Bisa mari yen aku rabi mbokmu. Awakmu. Kok iso mbokku sik duwe bojo kok. Ngawur. Rondo Teles. Mangga, kaya ngapa, Mas? Jam 8 ketok-ketokan janggutmu turune jam 9 turu jam 9 ketok-ketokan dadamu turu jam 1 turu jam 1 lampu tak pateni iya Semarang yen awan aku ra doyan mangan yen wengi turu tansah risikan sing tak pikir Rondo Teles wetan dalan dadi manten sepasar kok wis pegatan Kupot manggung pawukir as perodonan hatiku bingung sing tak pikir ra rumangsa udan deras ing mangsa katiku Pak Yanto Teles mung katon ana ing lara pronto ditambani ratu mama
mari yen aku dadi jodohmu Turu jam 7 ketok-ketokan pipimu turune jam 8 Turu jam 8 ketok-ketokan janggutmu turu jam 9 Turu jam 9 ketok-ketokan anumu Turu jam 1 Turu jam 1 aku terus tak mateni Nggih matur nuwun jam 7 jarak pandan moncar sikra kang palatuming perang campo sanyong adali karena welateng kota dan mangkung manguncang niti benjang sangat simicil Adenya ngetale wawas wong